Kunjuk panjenenganipun kehormatan pun Bopo Sunarti sekalian bagi keparenga angasta Sekar Mayang ingkang kagem angkul pinanganten saripit pramila kunjuk dumateng panjenenganipun Bopo Sunarti keparenga arwen saged kalangan ingkang cek ingkang ari kalangan menika. Mugi kalajengan pun megah lupa pahipun Atmojo pinanganten saripit ingkang dipun lindur kalian ingkang Bapa Telasan Ibu Soraji ingkang luampah tumuju dumateng sang lajeng kawirarigian kepareng lenggah wonten ing Kampar Kencana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu ala asyrofil mursalin wa ala alihi ajma'in. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala
ali Sayyidina Muhammad amma ba'du. Lumut dening putih astawa saking Gusti ingkang mawelas talasan maha asih ingkang sampun kepareng babar daya pangribu mugi tumantuk dumateng kalwedasih mugi kajena wonten kalenging wanci rahina punika mugi tumantuk dumateng penipun para pinisepuh para sesepuh ingkang dahat kalinggo murtaning siakrami. Kawula nuwun kepareng kula matur ngempil kamatikan penin sami ingkang nedhengipun sami wawan pangandikan awit kawula ingkang sinaraya kepareng aturaken roncening adicara parigyan prasaja hangunduh mantu penipun kinurmatan pun Bapak Soraji sekalian ibu ingkang sampun kepareng ana tepi saperangan darmaning sepuh amimbuh putra jalunipun ingkang sesilih pun Bagus Wahyu Istaryanto ingkang sampun jinatukrami kalian pun Roro Ayu Susanti putra pawesti saking pun Bapak Sumali Ibu Siti Aminah ingkang pidalem saking Ladan dadi mulya RT 6 RW kalih Bendo Nogosari Boyolali. Painipun para pinisepuh aji sepuh ingkang satu pantes kawula bektosi telesan kawula tresnani. Menggah ronceng adicara ingkang angka sepisan inggih punika pambuka. Pramila kalodhangane wanci rahina punika sumangga adicara parigyan prasaja hangunduh mantu kita bikak serangan kanthi wasan basmalah kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat asmanipun Gusti ingkang Muagung ingkang mawelas telasan muasih. Mugi kalenggahan wanci ing rahina muga angin kita badhe ngayati pamapeng adicara parigyan prasaja hangunduh mantu mugi kepareng pilalah saking Gusti melampah kanthi wilujeng nir ing sambikala. Ndungkap adicara ingkang angka kalih atur pasrah pinanganten sarimbit saking kinurmatan Bapak Sami Sumali nyuwun pangapunten ingkang badhe dipun pakarsani kinurmatan Bapak Sarwadi. Kunjuk dumateng pipun Bapak Sarwadi mangke kasuwun jengkar palenggahan menggah badhe katampi kinurmatan pun Bapak Purwanto MPD. Mbok bilih Bapak Purwanto MPD dereng kepareng lenggah nyuwun tulunggungan saking penipun Bapak Hadi Ismanto. Menggah jumenengipun Bapak Hadi Ismanto dinajaran penipun Bapak Bejo Saputra telesan Bapak Sukir Haryanto. Pramila kunjungan peteng Bapak Sarwadi telesan Bapak Hadi Ismanto kepareng jengkar kanthi aben ajeng ingkang saperlu aturaken pasrah telesan panampi. Pramila sasana rinengga sak wektaipun katur sumangga matur sembah manuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes kinabekten. Para pangembateng praja satriyaning negari minangka pandam panduming para kawula dasih ingkang sinubuh ing pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Suraji sekian Ibu ingkang dahat sinudarsono linangkung panjenenganipun Bapak Hadi ingkang kawula hormati. Sagunging para tamu kakung Sumana Putri ingkang pantes nampi pakurmatan satuhu pantes lamunta sinudarsono. Nuwun sederepun kaliyan sih pangapunten ingkang agung inggih hawit kawula kumawantun ngadeg ngabdiantur wonten ngarsa panjenengan sedaya boten namung ngirangi tata trapsila inggih hawit kawula sinaraya panjenenganipun Bapa Sumali sekalian kinen kepareng hamasrahaken putra Sang Pinangharja kekalih. Ananging saderengipun atur kawula lajengaken langkung rumiyin. Sumangga kawula dherekaken manungku puja hastawa puji hastuti wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Injih hawit karana agung barokah sarahmatipun ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula. Sehingga kita tasih dipun keparengaken bangkit hangat jangi wontenipun tata upacara srah-srahan wonten ing wisma pahargyan menika kanthi winantu ing sagunging karaharjan karahayon kabegjan menapa dene kawilujengan. Tinarbukaning atur saking panjenenganipun Bapak Sumali sekalian hangaturaken salam ta'zim mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu kanthi pamosing pandonga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pepuji mugi-mugi panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu minggahipun dhateng para kruwangsa pinaringan berkah sarahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur rahayu ingkang sami pinanggih. Jangkep atur ingkang kekalih kawula ugi tinanggenah kepareng hamasrahaken putra Sang Pinangharja kekalih ingkang pun sesilih Bagus Wahyu Isdaryanto ingkang sarta Roro Ayu Susanti ingkang menika kanthi linambaran pamosing pandonga barakallahu laka wa barakang alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Putra Sang Pinangharja kekalih kawula pasrahaken tuwin kawula sumanggahaken dumateng panjenenganipun Bapak Hadi minangka sulih saliranipun panjenenganipun Bapak Suraji cunduk kalian lampahing adicara. Ing mbok bilih sedaya ingkang magebokan kalian peparing sesulang menapa dene sesuluh. Brih putra Sang Pinangharja kekalih boten nalingsir saking prajanji ingkang sampun wonten ing paugeran. Pramila menggah panggula wentah sawetahipun. Kawula sumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu. Minggahipun dhateng para kadang Wandawa ing padukuhan Dukuh Bandung, Desa Glonggo. Parandene atur ingkang salajengipun.
Pisuwanipun putra sang Pinangharja kekalih ugi kinantheng wontenipun angsul-angsul. Ing mbok bilih mboten kawula sebataken setunggal baka setunggal. Menggah sedaya kula kaaturaken kanthi suka renaning penggalih. Nadyan toh mboten wonten ajinipun. Pramila saestu sampun kaukur kalian bobot lan bebeting bareng. Mugi katampiyo minangka talining katresnan kangge hangrakataken anggenipun bepisanan. Wondene atur ingkang sajengipun kawula pribadi duyen panjenenganipun Bapa Sumali sekang Ibu minggahipun dhateng para pangaring putra sang Pinangharja kekalih ing mbok bilih pesuwan kawula sak rombongan wonten ing wisma pahargyan menika tebih saking tata krami kawula kanthi lumantu tangan kekalih nyuwun lumeting sih samudra pangarsani dene ing mbok bilih paiwahan prasaja wonten ing madyaning ari kenggahan menika mangke sampun tungkap paripurna saestu kawula badhe nyuwun pamit mugi-mugi lumampahipun kawula sak rombongan wiwit saking wisma pahargyan menika mangke ngantos dumugi wonten ing padukuhan dukuh dadi mulya linangkung wonten dalebipun piyambak-piyambak tansah mangke rahayu wilujeng nirbaya nirsangsaya boten wonten alangan satunggal punapa mekaten menggah atur kawula ing mbok bilih wonten kelentah-kelentunipun atur ugi kirang trap silaning anggen kula matur isi habit kiranging tata titi menapa dinipati sing atur kawula mawantu-wantu nyuwun lumeting sih samudra pangarsani jazakumullah khairan katsira wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kanthi tatah sitis cetha dalasan waca menggah atur pangandika pasrah saking penipun Bapa Sumali ingkang sampun katuraken penipun kehormatan pun Bapa Sarwati tumuli badhe katampi saking penipun Bapa Suradji menggah ingkang pinangun duta saraya saking penipun Bapa Adi Ismanto sasana rinengga katur sumangga matur sembah nuwun.